Aragotar Narja SP Audio Rental Sound System AJM Pro Live Streaming. Lo betul kowe betul kandangmu cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung siramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukku cahayu jonggo ya lali maya lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih burung yen burung tak trimo gantung wis ente waktu bapak lawat dobiyum anak kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucuk mlebu neng karung kabacut alias kadung otekke sawang otekke kampung Rogo Tarutorjo SP Audio Rental Sound. Terima kasih AJM Pro Live Stream. Tol kowe bener kandhemu cahayu guyu aku tresno pring sliramu rino wengi tadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu guyu lali layang lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih burung yen burung tak trimo gantung omong-omongan ora Gak wis dadi. Wis tau ya? Wis tau. Nek sing urung tau bisu. Ayo. Ayo. Malaria apa
bapak ala adu-adu biyung anaknya kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebun ning karung kebacut alias kedung ngentekke sawah ngentekne kampung yo Roko Taruto Rusin SPO Beautiful System RJF Pro Live Sahayu cogu ya guyu kali wayang kali pentong tong tong ayo golek entong yen urung tak trimo lendong kaya cocok men lah padha om iya wis malari apa malarindu setino rasane sawindu neng amak marake guru numpang kanune wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh dudu bapak wala adu-adu biyung anak kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak acut tiadai karung aku kebacut lebih wasurung ngantekne sampah ngantekne kampung iwak acut lebune karung kebacut alias kadung ngantekne sawah ngantekne kampung iki setunggal pokok setunggal sinaran kadang-kadang Rogo Tarnojo sampun ndung kaping